sunging nolong musik kiwala penembanan pemaning sampun wangsul dhateng ing Stinggil lho inggih wayah Prabu kados pundi pawartosipun Eyang Penemban awit saking pamunjipun wayah Prabu Jayabaya pun kanthi sampun kelampahan saged ngasuraken Prabu Kaladewa nuwun sewu paman ing saged mimpang menika kula sakadang kula ingkang temandang damel kula ingkang mimpang nggih ya jagat Dewa Bathara monggo sampun dados patembaya kula Eyang Anoman sinten ingkang mangsulaken anak putra iga saha saged mangsulaken mengsah pun Kaladewa menika kula pundhut atma mantu dados garanipun yoga tiga menika Eyang Penemban ing mongko ing saged kelampahan ngunduraken mengsah Eyang Penemban Begawan Anoman menawi ngaten purun boten purun Eyang Anoman kang kedah nggarwa dhateng anak ketiga kose kabeh kang padha lenggah iki padha sumurupa ulun Sang Hyang Radhaing Prapta ingkang migati kautus dening Adi Guru kimen ngendhal mayang marang Si Anoman wis diwanci jare kudu murut ing Kasidan Jati wis jelasake swarga kanggo Si Anoman mangkat iya ing mongko menika badhe kula dhawaken pikantuk anak ketiga menika sabab Eyang Anoman sampun kelampan ngunduraken mengsah Prabu Kaladewa dadar topek mantu inggih Anoman iki inggih lho lah wis tuwek iki piye kok makan rabi telu iki piye sampun dados patembaya kula kulun Anoman kula wonten dawuh piye iki Anoman ki mung gemantung marang jeneng kita Anoman kowe pilih piye pilih bojo apa pilih swarga kula nderek tiyang sepuh kula kulun Bathara Guru nggih mawon manuk wong tuaku Adi Guru lho kose Narada piye Kakang Ismaya iki aku Ramaida aboting pangrasa Sang Prabu Jayabaya yen resa nuruti sing dadi patembayane kuwi rumangsa dosa gedhe sabda Pandhita Ratu wis ngendika yen sapa bisa ngunduri mungsuh baleke anake wedok kuwi bakal jinatukramakake mongko sing iso ki Anoman mula gelem ora gelem iki Anoman kudu ngrabeni putri telu iki wis mengkono Anoman nampa marang putri iki Anoman jak nyang kasuwargan terus Anoman nrimake putri telu iki marang bocah telu putra Wastina iki kabeh kuwi jeneng adil oh ngono iya oh iya iki rigen sing becik banget Anoman kula wonten dawuh wis sampeyan iki putri telu dadi bojoku ya Anoman iki mung nggon pengucap tok iki dadi bojomu ning aja mau singgah aja cedhaki kowe mung anu pengakuan wae wis mengkono Anoman kowe kudu nindakake tedak sungging lho Ibu dina iki kowe kudu masrahke puterku iki malah bocah telu sing saya Wastina iki wis tak kena ulun Paramo nanti
yoga ketiga menika yang dados garo paduka lho nggih inggih wayah Prabu Jayabaya kula tampi dawuh handika iku wayah Prabu kula matur nuwun dene kula katulutan mantu ing mamenang mriki sak sampun kula tampi mugi jagat nagsanana kok damangke putu-putu kula pun pramesti pramoni sasanti badhe kula pedhak suwingaken dhumateng canggah kula ing yastra menika nggih Astradharma sira keduka nampa marang Dewi pramesti iki ya nggih inggih tiyang remban nggih Jayakirana kula wonten dawuh kowe nampa marang paswitane Nini Dewi Pramoni iki ya nggih nistaken Hyang lan kowe Jayana kowe ndak pasrahi marang canggahku Dewi Sasanti dadi bojomu nuni yang ngatureng nuwun kula tampi dawuhipun yang perengganan Roman iya saka Pakesewu bingah manah kula nggih wayah Prabu sampun kelampahan kula mala karamakaken dhateng para wayah kula pramesti Pramunisa Sasanti dawuh kaliyan Astradharma sakadang ing menika mugi-mugi jagat anaseni inggih tiyang Roman kula iki rumaos bobrong bingah manah kula inggih kula ingaturaken nuwun sang Roman dene yoga kula sampun pinaringan jatuh Rama wis menawa nggih Roman dadi wanci kita kudu munggah marang kaswargan marga wis entek sing dadi tanggung jawabmu entek dadi kewajibanmu bali marang kaswargan nggih Roman Mambang tanpa sulan lupa maneko Wintang toyo kusumoyo sumawur Lumpah wikang sekar kati jago Anoman rahayu sing dadi lakumu Anoman bagus kang dadi labuhanmu patut titulat dening para satriya kang padha ditinggal patut dadi patuladan labaning si Anoman wiwit lair nganti iki kapundhut munggah marang kaswargan tanpa muji wani labane si Anoman Sang Prabu
Jayabaya lan Sang Prabu Sariwahono paduka ratu kang wis padha nekseni kang dadi lelabuhane Senggana Siana Manjara Mandaya Pati kang mengkono muga-muga turun-turunmu bisa tulan marang lelabuhane Sianoman kang tasah budidaya murih rajaning jagat saisine iki. Inggih Kyai, inggih Kyai. Iki tanpa beda kaya dene lelabuhane bapa